Wa mayulakoha lan ora bakal ketemu tindakan sing kaya ngono ki mang. Ilaladzina sabaru kejaba wong-wong sing padha sabar. Wa mayulakoha lan ora bakal ketemu tindakan sing kaya ngono ki mang. Iladzu kadinari kejaba wong kang duweni paket kang agung. Iki sing iso nindakne kaya ngono kuwi ya wong sing atine sabar lan pancen wong sing duwe bagian sing agung. Wa imayang janggon naga lan tetkalane mlempengake ing sira minasaetone saking setan. Amun krasa arep diinggokne karo setan. Ya jurung kang mlempengake pas tangit mongko nyuwuna pangreksa billahi kelawan Allah. Dilek rumangsa utawa krasa arep diinggokne karo setan kuwi supaya kon nyuwun pangreksa marang Allah. Innahu satune Allah iku wa ya Allah iku asamiu zat kang midanget al-alimu tur mirsani. Dadi Allah kuwi tansah krungu apa sing diucapne kawulane lan yo ero apa sing ditindakne. Wa min ayati lan setengah saking ayat-ayate Allah yaiku tandha kuasane Allah yaiku alailu wengi wa naharu lan rina. Dadi enek awan enek bengi kuwi pertanda kuwi kekuasaane Allah. Wa samsu lan srengenge wal qamaru lan rembulan. Layas judu mongko aja padha nyembah sira kabeh li samsi maring srengenge wala lil qamari lan yo aja nyembah marang rembulan. Kene anak dawuh ngono ki mrene enak lewat iki nyembah srengenge nyembah. Tepang mriko agama Shinto niku. Nyembah srengenge. Mulane terus srengenge rembulan dina wengi kuwi mang suwiji pertanda kuasane Allah. Mulane kowe kabeh aja padha nyembah ning srengenge lan aja nyembah ning rembulan. Wasjudu lan sujud sira kabeh lillahi maring Allah. Allazi khalaqahunna ya kuwi zat sing dadekne srengenge lan rembulan. In kuntum lamun ana sira kabeh iya maring Allah ta'budun padha nyembah sira kabeh. Fa in istakbaru mongko yen to gumedhe sira kabeh walazina mongko utawi para malaikat ngindaro bika ana ngersane pangeran ira yusabbihu padha nyuwijek padha nyucake lahu maring Allah bilaili kelawan wengi wa nahar lan rina. Wahum utawi para malaikat oleh padha ngucekne marang pangeran rina lan wengi layas amun kuwi ora bosen-bosen. Wa min ayatihi lan setengah saking ayat-ayate Allah tandha kuasane Allah
anaka setune sira para padha weruh al ardo ing bumi khosiatan kali garing. Faiza anjalna mongko tetkalane nurunake ingsun ngalaiha ing atase bumi sing garing almaa ing banyu atazat mongko obah bumi umang warobat lan mongko di bumi umang mau nego waring bareng turunan udan bumi ikut malih obah mongko enek ketukulan enek wines sing nang jero bumi kan malih Kol. jedak ngono bumine. Innaladi ahyaha setuhune zat kang nguripake bumi lamu hil mauta yekti ya nguripne wong sing mati. Innahu setuhune Allah ngalakuli sain ing atase saben-saben suwiji qadirun kuwi kuwasa. Innalladzina setuhune wong akeh yulhiduna kang padha madoni wi ayatina ing dalem ayat-ayat ingsun layak pauna ora samar ingsun ngalaina layak pauna ora padha samar wong sing padha madoni mang ngalaina ngatasi ingsun ki wong sing mageni marang ayat-ayat Allah kuwi Allah panggah roh ora bakal samar, ora bakal keling-kelingan. Apaman ana utawi wong yulqa kang den oncalake pinari ing dalem neraka iku khairun luwih bagus aman yakti apa ta wong sing teka aminan kali aman yaumul kiamat ana ing dina kiamat. Dadi apa wong sing diuncale nang neraka kuwi lho kuwi apa luwih apik apa wong sing teka kanthi aman ana dina kiamat. Guna api iki guna wong sing teko ning dina kiamat teko ning ngarsane pangeran kanthi aman ora enek alangan apa-apa karo wong sing teko ning diuncal ning neraka ning guna api iki ora diuncal. Malu padha tumindak sira kabeh masih barang kang karep sira kabeh. Innahu setune Allah bima ta'malun kelan barang kang kowe kabeh padha nglakoni iku basirun tansah mirsani. Dia kowe tumindak sak sirmu. Ning Allah kuwi panggah roh apa sing kok lakoni. Lan kuwi kabeh yo bakal nampa piwalese apa sing dilakoni kuwi. Innalladzina setune wong akeh kafaru sing padha kafir biri kelawan pitutur. Lama ja'ahum tetkalane nekani pitutur iku marang wong-wong kafir kuwi
wa innahu mongko setune pitutur iku mau la kitabun yakti kuwi kitab nazijun kang mulya layak tihi ora bakal teka ing kitab iku mau apa albatinu perkara sing batal mimbai niyadai ana saking antaraning ngarepe wala min khalqi lan ora sangka ing burine. Dadi kitab Al-Qur'an iki ora bakal ketekanan perkara sing batal sangka ngarep utawa sangka mburi. Tanzilu mir hakimin hamid. Al-Qur'an kuwi diturune sangka zat kang wicaksana tur pinuji. Mayu qalu laka ora diucapake marang sira iki dikandani Kanjeng Nabi ora bakal diucapne marang sira mat ilama kejaba barang kotila temen-temen wis diucapke nirusuli maring utusan mingko beli kasak durunge sira. Kalau Allah dawuh ora bakal diucapne marang sira kejaba barang sing wis tau diucapne marang utusan sadurunge. Kaya ucapane wong kafir kuwi lho mulai nabi sing dhisik-dhisik kuwi ucapane ning nabine iki ya padha. Nalika zaman Nabi Nuh kaum yang ngarani Nabi Nuh iki terus wong edan. Kabeh nabi-nabi ya diedan-edane karo kaume. Nabi Muhammad ya semono uga. Mereka Nabi Muhammad wong edan, tukang sihir, tukang singir.